Bismillahirrahmanirrahim. Khotimatun pitahdibin nufus utawi ikilah iki pugasan pitahdibin nufus. Iku tetep ing dalam martalakeun ngurusan pira-pira hati-hati. Ad-darsul awal utawi pelajaran kang awal fil Islam iku tetep ing dalam martalakeun Islam aliman lan iman. Bunya dan dirikan al-Islam apa Islam ala khamsin syahadatin sawijine syahadat Allah ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa hajjil baiti wa shaumi ramadan. Bainama ing dalam satu waktu nahnu utawi kita julusun iku lagi duduk inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tegane tolaa muncul alaina ing atas sekitar rajulun sapa lanang syadidu baya disiap kang banget putih dodote syadidu saudi syari kang banget irang rambut lagi roden tinggali alih ing atas rajul asaru safar apa labate mapahe walayaripun arana kenal hu ing rajul minas saking kita adun sapa sawiji hatta jala sehingga odok si rajul ila nabi sallallahu alaihi wasallam paas nada maka nyandarkeun si rajul rukbatahi ing dengkulorone rajul ila rukbatahi maring dengkulorone Kangjeng Nabi wa dalan nalikeun rajul kapahing dampa lorone si rajul ala pakidaihi ing atase sadukureun pingpinge Kangjeng Nabi wa qala lan ngucap rajul ya Muhammad akhbirni ngawartakaken sira ingsun anil Islam saking Islam faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Islam wa Islam anta syadaiku yanta bersahadah sira alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu sira as-salata wa tu'ti sira az-zakata wa tusuma sira wa tahujjal baita ini stata'ta sira ilaihi maring bait sabilana pandalan. Kala ngadawa rajul sadaqta fa ajibta maka kaget kita lahu kadue si rajul yasalu tatakon si rajul ing nabi wa yusaddiquhu yang ngabenerkeun di rajul ing nabi. Kala ngadawa ya rajul fakhbirni ngirikeun tuan ing ingsun anil iman saking Islam kala iman ngucap Kanjeng Nabi antum minasira billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tuminasira bil qadar ghairi wa syarrihi kala ya rajul sadaqta kala rajul fakhbirni anil ihsan kala Kanjeng Nabi anta budasir Allah ing Gusti Allah ka annaka kaya satene sira tara iku ningali sira ing Allah fa ilam takun sira tarahu maka iku ningali ya Allah ing sira iku ningali fa ilam takun maka lamun ta ora ono sira iku ningali sira ing Allah fa inna maka satene Gusti Allah ya ra iku ningali ya Allah ka ing sira kala fahbirni anisa'ah kala ngadai Kanjeng Nabi mal mas'ulu arana utawi kang dan takon anha saking sa'ah bi alama iku langkung uninga minas sa'ili tinimbang saking wong kang nakon kala rajul fahbirni an amaratiha saking tanda-tandane sa'ah kala ngadawi ya Kanjeng Nabi antalida yen tamanak aluma alamatu sapa amat tawangawatinya yen tangawati alamatu sapa amat talida tamana kala alamatu sapa amat robatiyahu ing gustine yes amat wa antara lan yen ningali sira alukupata ing wong kang ayeuna ing wong kang ora ana nganggo sendal al urata ingkang di uruh tenati kang wawuda setaranjang ing kang diwawuda al alata kang pakir ria asyai piro-piro kang ngangon wedus tur kang piro-piro kang ngangon wedus ya tawaluna iku pada ngajangkungkeun ieu si kabeh tilgunya ing dalam bangunan. Semantalaka maka kali-kali berangkat ya rajul palabistu maka menang ingsun malinan ing dalam aina mangsa kang dawa malian ing dalam mangsa kang dawa. Semakala ya Kangjeng Nabi ya Umar he Umar atadri ana tabaru sira manisail iku sapa utawi kang jajaluku kang nakonku tu ngajawab ingsun Umar
Allah utawi Gusti Allah Rasul alamu iku ningakala ngadawa Kangjeng Rasul bainahu maka satuna rajul Jibril iku Jibril atakum namakan Jibril ing sira kabeh yu'allimukum alai ngawarukan Jibril ing sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh adar susani fi fadl ikhlas ing dalam keutamaan ikhlas wa tahrimil riya dan haram riya. Qala Allah taala wa ma umiru arana marentah ya Allah ing sira kabeh illa liya budak angin drapon yen ta ibadah sira kabeh Allah ing Gusti Allah mulisina hale ikhlas kabeh lahu karena Allah ad-dina ing agama hunapa hale condong wayukimu lan ngalakoni sira kabeh salat ing salat ayu tu zakat wa zalika utawi iki madkur dinul qayyimati iku agama kang ayeuna anjeg bener. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal amalu pasina utawi saya pira-pira amal biniati tetep kalawan anggo niat wa inna malikul imrinan pastine kadue saban-saban sabiji mau utawi barang nawa kang niat simri ing ma paman kanat maka lamun tawa kawate sapa kanat kono hijratu apa hijrah yesiman ilallahi kemaring Allah wa rasuli fa hijratu maka utawi hijraman ilallahi kemaring Allah wa rasulihi wa man kanat lan wong kang ana hijratu apa hijrah yesiman ila dunya iku maring dunya usibu maka bakal merkali yesiman ing dunya au imratin atawa hijrah yesiman maring merkoleh wong wedan ayan kihai ngarap yantan nikah yesiman aing ngamra apa hijrah tu maka ta hijrah yesiman ilama iku nuju maring barang hajar kang hijrah yesiman ilahi maring inna Allah ta'ala la yanduru kono ningari ya Allah ila azami kemaring pira-pira badan sira kabeh wala ila suwarikum lan orana maring bentuk rupa sira kabeh walakin yanduru tetapi ningali ya Allah ila kulubikum maring pira-pira amal sira kabeh wa amalikum lan pira-pira amal sira kabeh kulub hati innallaha kataba iku nang tukeun atawa netepkeun ya Allah al hasanat ing pira-pira kabagusan asatan pira-pira karsan suma bayina maka kari-kari marat alakeun ya Allah zalika ing iki madur fi kitab ing dalam kitab Allah paman hama maka ta sabang hama iku najai siman bihasanatin kalawan kabagusan sawiji pama palam yakmal maka durung mikal iya siman ha ing hasanah kata ba maka nulis ing hasanah Allah subhanahu wa ta'ala dalam sanding siman hasanatan kamilatan ing kabagusan sawiji kang sampurna painama maka lamun tanaja siman biha kalawan hasanah pamila maka kari-kari mikal iya siman ha ing hasanah kataba maka nulisa ing si hasanah Allah sapa Gusti Allah indah dalam sanding istimana hasanah tining 10 pira-pira kabagusan ila sabimiatin ditekel maring 700 tekelan ila adapi maring pira-pira lipetan kasiratin kang akeh wa man hama lan wong kang duwe tujuan yesiman bisa yatin kalawan ala palam ya maka durung migawe yesiman ing saat kataba maka nulis ing saat Allah sapa Gusti Allah indah ing seniman hasanatan kamilatan ing kabagusan sawiji wa in huwa lan lamun ta utawi yesiman hama iku naja yesiman biha kalawan saat pamila man ha ing saat kataba maka nulis ing saat Allah sapa Gusti sayatan waidatan man sama utawi sapa wong iku waman sama utai sopong sama iku nanya nguping yesiman sama maka ngadangukeun Allah subhanahu wa ta'ala biya kalan mana waman lan uang yuroi kang ria yesiman yuroi maka bakal tingalikeun maka bakal ningalikeun Allah sapa Gusti Allah bihi kalawan man
adrusus salis bila khaufi ingdal minallahi ta'ala di saking Allah ta'ala wa muraqabatihi lan ngenteng-ngenteni ing Allah azza wa jalla. Qala ta'ala ya ayyuhan nas ittaqu bacikuni sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh inna zalzalatas saah satuhune goncangan kiamah syai'un iku sewiji-wiji adimun kang agung. Yauma tarawunaha ing dalam dinane ningali sira kabeh ing saah tadahabu maka tadhalu maka orang ingat kulumur diatin sepiingatan kulumur diatin saka saban-saban wedong kang nyusoni ama saking walad aradoat kang nyusoni ieu si murdiah ingma watada ulan ngalahirkeun kuludati hamlin sapa saban-saban kang anduweni hamilan hamlahu ing reunehane kulud watarlan ningali sirana saing manusia sukara hale kaya kang weureu wa mahum lan ora nono utawi sinas bisakara iku kang weureu walakin tatapine utawi siksane Allah syadidun iku kang banget. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ahadakum satu risalah siji sira kabeh yujma'u ke dikumpulkeun isyada khalqahu ing dalam khalqahu iku dikumpulkeun khalquhu nanti dada melane syahad di ngadamale syahad itu iku dikumpulkeun khalquhu apa ngadamale syahad tibat nyumi ing dalam perut ibune syahad arba'ina kalawan 40 yauman nutfatan halemani sumayakunu ieu nutfah alaqatan iku getikin pal mistajalik hale saumpamane arba'ina yauman sumayakunu alaqam mudghatan iku dadi getikin pal mistajalika arba'ina yauman sumayursalu dan utus al malaku sapa malak payan puhu makanip ieu malak pihi ing dalam khalquhu aruha ing ruh wa yumaruna paranta ieu malak biar baik kalimatin kalawan nulis papat pira-pira kalimah di kitabin tegese kalawan nuliskeun rezekine ieu si ahad wajali lan ajali ahad wa amali ahad wa syakiu lan cilakane ahad wa saidin atawa bagia pawaladi maka utawi maka demi dat la ilaha kang ana pangeran gairu sapa san aladi inadakum satune salaji sira kabeh la ya maluna yakti migawe ieu si ahad bi amali ahli jannah kalau amal jannah hatama malah aina ono baina ing dalam antarane syahad wa baina lantarane jannah ila diraun angin opo sasiku payasbiku maka ngajoni alai ngatasi si adal kitabu opo buku amal atau takdir paya malu maka mega isi adi amali alinar paya duhulu maka manjing iya si ahad ha ingnar wa inna hadakum susun sira sekamala malun iku yakti migawe siraka iku yakti migawe si ahad di amali alinar kalon amali nar hatama mala ono bainahu yesi ahad wa bainahanar ila direneng napa sasiku paisbiku maka ngading ale ngatasi si adal kitab apa takdir pa yamalu maka migawe yesi ahad ya mari al jannah paidhul maka manjing isi adaha ing ayana jannah.